Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Babil kula mireng kabar wau saking Bapak Ustadz Agus, ternyata Irmusa niku Ikatan Remaja Mushola Al Hikmah anggen nimbali kula pengajian niku 3 tahun kawit remaja nganti dadi gadis lansia. Saking suwene nggone nunggu ya Allah, tapi ternyata semangatnya Irmusa niki alhamdulillah hari ulang tahun yang ke-12 Irmusa dipun rawuh kali luar biasa. Jamaah sepisan mali tepuk tangan dulu kangge Jamiah Mushola Al Hikmah. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia warga Tanah Baya, panitia Irmusa, Jamiah Mushola Al Hikmah tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma amin. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Tanah Baya, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat. Wabil akhos dumateng Ibu Nyai, pimpinan muslimat PAC Kecamatan Randu Dongkal, mungkin dari hadir ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Tanah Baya, pimpinan muslimat fatayat Ranting Tanah Baya, Majelis Taklim se-Desa Tanah Baya, GP Ansor ingkang tansah kula hormati, rencang-rencang Banser Garfa Gada Fatayat ingkang kula banggaaken, Jamiah Ikatan Remaja-Remaji Masjid Ibnu PPNU ingkang kula banggaaken. Wabil akhos kepada para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma amin. Wabil akhos kepada seluruh para tamu undangan ingkang sami payungan sebab ora keduman panggonan senajan dileweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite, sehat badane. Amin Allahumma amin. Santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing prawan-prawan muga-muga ndang enggal rabi, sing joko-joko ndang entuk istri, sing duda randa enggal lulih ganti, sing tua-tua moga-moga cepet entuk rezeki, enggal lunga kaji Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Menawi derek sunnahe Kanjeng Nabi lebar salat duhur niku qailulah. Napa niku qailulah?
istirahat leyeh-leyeh ngaso sedelat turunan. Lah niki lebar salat zuhur kok panjenengan panas-panasan malah madhep nantang srengenge. Saya harap boten namung sekedar badhe mriksani mumpuni, tapi ikhlasing ati kanggo niat ngaji muga-muga kecatet saged diakoni umate Kanjeng Nabi kumpul nanggone swargane Allah. Allahumma amin. Ngapunten wau MC pembawa acara Mukosimul Auqat memang menertibkan sing sami ngangge payung ken diingkupaken. Tapi ngapunten ingkang kathah sekedap man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Wong nek bisa maca karo kemampuan badannya sendiri, berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Jenenge badan kula panjenengan sedaya wajib masing-masing insan menjaga keselamatan jiwa. Maka ngapunten sing ngasta payung boleh payunge diagem monggo. Nggih, mboten masalah panci. Sing wingking mboten saged mriksani kula, sing penting kan suarane jelas, ngaten nggih. Yang pertama, Ibu Bapak, ada banyak lansia. Sekedap dipirengaken rin niki alesane kula. Banyak lansia, banyak ibu-ibu nggawa bayi cilik. Saya niki sudah sering banget pengalaman teng pengajian, banyak orang yang pingsan gara-gara kepanasan. Jadi niki yang namanya menjaga keselamatan jiwa adalah kewajiban kita. Dados monggo sing nggawa kloso, kelasane monggo diagem payungan rumin monggo. Yang kedua, kalau yang payungan saya kasih tahu cara payungan sing bener ben boten ngeling-ngelingi merongose mumpuni. Boleh pinjam satu payung tak contoni. Nggih. Ngapunten boleh saya. Nah, nggih. Ngapunten nggih. Pak Banser nyuwun tulung nyuwun. Nah, sekedap. Menawi panjenengan kok badhe ngagem payung carane sekedap. Niki gagange payung ditempelaken teng pundak ngeten pelan-pelan mbok nyolok kancane. Ditempelaken pundak lajeng dipolaken teng pucuke mriki ngeten. Nah, dados lek payungan ngeten Bu kaya wong nganggo caping. Monggo-monggo dipraktekaken aja kuthok. Justru malah kanan kiri sing udu batire malah bisa payungan bareng niku. Monggo-monggo praktekaken. Gagange tempelaken pundak sit, lebar ditempelaken pundak, polaken dadi kaya wong nganggo caping ngeten iki. Monggo-monggo. Monggo. Bu, sing payung ijo. Nah, pelan-pelan tempelaken pundak. Nah, nggih iup-iup mawon nggone payungan, monggo. Sing payung pink, monggo. Tempelaken pundak dulu, tempelaken pundak. Nah, lah. Nah, pelan-pelan, mbok nyolok kancane. Nggone payungan begitu, saya paringi arahan, monggo. Tempelaken pundak, dilorot Bu, monggo. Lah terus malih. Nah, diomongi kon ditempel pundak mah tempel pundake kancane. Pundake dhewek. Tempelaken sing oren. Payung oren. Nggih. Mangke malah dadi kaya wong tawuran soalnya pada ngeling-ngelingi merongose mumpuni niki. Nggih, sing ungu Bu, aja keduwuran malah dhuwure ora patut. Monggo lah, mali tempelaken pundak disit. Nah, tempelaken pundak terus dilorot maring ngisor. Nah, ngaten nggih, nun sewu monggo Pak Banser bisa kali memberikan arahan. Ayo payung ijo aja keduwuren. Nah, tempelaken pundak lurut maring ngisor nganti tekan sirah nganti tekan mentok. Nah, kaya gue Bu, nggo yup-yup mawon. Nek payungane kok egois ya masake sing wingking. Niki kula paringi solusi kersane nggone ngaji njur lancar. Ngaten nggih? Saling menjaga karena memang tenggene lokasi pengajian. Oh, sudah ada PMI, matur nuwun tepuk tangan dulu luar biasa. Bukan kita niki nyuwun supaya ana sing pingsan iku mboten, tapi adanya PMI memang karena satu aturan saking pemerintah kalau
pengajian ataupun acara lebih dari 700 orang niku wajib ada tim medis, disediakan ambulans, tenaga medis dan lain sebagainya. Matur nuwun PMI Kabupaten Pemalang niki panitiane luar biasa. Tepuk tangan dulu juga kangge panitiane. Pak Banser nyuwun tulung boleh niki diwangsulaken monggo nyuwun rasa. Alhamdulillah niki semangat karena lawas nemen orang ngaji nang Randu Dongkal, sekali ngaji nang Tanah Baya kula mireng wau kabar saking Pak Ustadz Agus niki yang hadir tenggene pengajian hari ini sekitar 7.250 nganti ana setengah barang saking semangate karena warga masyarakat Tanah Baya Irmusa Ikatan Remaja Musola Al Hikmah Jamiah Ibu-ibu Musola Al Hikmah niki lagi belajar kepingin dadi wong apik. Saya ulang, wong Tanah Baya lagi belajar kepingin dadi wong apik. Wong apik dudu wong ayu, wong apik dudu wong ganteng, wong apik dudu wong sugih. Wong apik mung gue Al-Qur'an, alladzina yunfiquna fisarra iwad dharra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi, antara yang satu dengan yang lain susah seneng tetep dadi wong sing berinfak, susah seneng tetep dadi wong sing bersedekah. Bukti nyata pengajian hari ini karena nunggu mumpuni mandan lama panitia ngumpulaken tetangga, ngumpulaken warga, ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikir, ana sing urun donga, gawe panggung yang gawe tenda, masang layur, masang bendera, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokna, gara-gara nanggap mumpuni panitia nyembelih ayam goreng tempe-tempene amba-amba. Nyong takon panitia niki kabeh danane entek pira. Ternyata bukan lagi foya-foya, bukan lagi hura-hura, niki karena dalam rangka dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana, tapi nekon masalah ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Pengajian wani panas-panasan ya iyalah, lagi dangdutan benang ngarep dewek, nonton kuda lumping bemelu mendem, masih gane ngaji ora wani panas-panasan. Niki sing dimaksud dinul ajais dawuh Kanjeng Nabi. Agama kita agama sederhana, tapi nek masalah ngibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Hari ini nang Kabupaten Pemalang sering sangat kejadian dalam media sosial. Kita ngaji mohon sekarang akhirnya jadi beberapa kubu, anak kubu A, kubu C dan lain sebagainya. Maka saya titip pesan karo warga masyarakat Randu Dongkal, ora usah panjenengan muluk-muluk kepingin dadi apa, cukup dadi wong selamat iku begja. Tak pundut pangandikane Allah yarham al-mahfulah Mbah Ki Khudori Tegal Rejo Magelang. Zaman akhir kaya ge ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa, cukup dadi wong selamat iku beruntung. Ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa, dadi umate Kanjeng Nabi tok niku wis keren. Kenapa dadi umate Kanjeng Nabi tok kudu berbangga? Karena Kanjeng Nabi panutan kita adalah khairuman. Napa niku khairuman? Sak sae-saene wong. Khairuman sak apik-apike menungsa. Nganti nanggone kitab Al-Burdah dijelasaken Kanjeng Nabi niku fakon nabiyina, Gusti Allah menciptakan Kanjeng Nabi adalah menungsa versi paling sempurna. Sempurna nopone fi kholqin wa fi khuluqin, paling sempurna bentuk pasuryane lan paling sempurna akhlake. Sampai kalau Kanjeng Nabi dibandingaken karo nabi-nabi liyane, ngilmune Kanjeng Nabi adalah seluas air di lautan, sedangkan nabi-nabi liyane ngilmune namung secawukane banyu nanggone tangan. Jangankan menyamai, jangankan menyerupai, 11-12 karo Kanjeng Nabi, orang nana nabi sing madani Kanjeng Nabi. Mulane ngilmune Kanjeng Nabi luar
luar biasa. Saking lembute ngilmune Kanjeng Nabi badhe dahar bendongan dingin. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaq Wakina. Pinter anak-anak. Ibu-ibu karo payungan batin. Mumpuni. Belan-belani nggih dina Minggu mangkat ngaji. Silane plesiran betek belan-belani panas-panasan kok. Kumbahan-kumbal urung tak lempiti, urung tak cuci. Tak pilalai panas-panasan ngaji nang kene kok mung diware donga madang. Maaf ngapunten. Kita wis tua krungu donga arep mangan katone sepele. Saking sepelene donga mangan kita wis gede tua arep mangan kelalen ora donga dingin. Nggih mboten? Sekang wajan jenan ketara. Ora dadak donga langsung belang-beleng bae. Padahal dibalik doa mau makan Kanjeng Nabi aweh ngerti. Allahumma barik lana artinya ya Allah berkailah kami. Nek cara ilmu nahwu bab dhamir Allahumma barik lana naknya niku ngangge mutakalima al ghair sing artine ya Allah berkailah kami. Padahal wong mangan baik sendiri ataupun berjamaah tetep munine Allahumma barik lana. Njen wis ana sing kelenger siji nggih. Waduh, mantep temen ya. Dan bener-bener ya anggota PMI kanggo gawe nemen nggih bener. Iya. Kan aku wis ngomong mau bisane kenang apa payungnya diagem karena memang nyong wis pengalaman. Jadi mengapunten ingkang kathah payungnya diagem sing penting menyesuaikan kali aturan wau nggone nganggo payung. Monggo-monggo. Pak PMI anggota tim kesehatan nakes jenengan nggih aja karo jumeneng karo ndodok mawon Mas. Soalnya jenengan niki hari ini jadi tombake niki. Soalnya nopo sing kepanasan niku luar biasa gawe layo saya niki namung secelek obekan soalnya. Jane nek kita iki maca BMKG bulan Oktober iki wis lagi musim udan. Lagi panitia ora siap layos amba batir kan manu pancen sengaja harapan udan-udanan karo panas-panasan ya Bu ya. Boten memang siap layos mung secelek obekan karena panitia niki wis njaluk karo Gusti Allah. Monyong diceritani Mas Tony ketua panitia ke wis tirakat ben ngesuk ora udan wis nguncala sempak maring payon. Bulan alhamdulillah terang temenanan. Cuma gini ku saya harap sing nganggo klasa, nganggo payung silahkan payungnya diagem. Kalau sudah merasa pusing, merasa capek, jenengan matur karo sebelah Mbak atau Mas utawa Dek apa sapa kancane niki kula kok cuacane panas banget kula mumet. Aku digawa maring lokasi sing rada adem. Ngaten nggih? Ngaten nggih? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma Salli salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi
wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa awliyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Sapa gede syukur bakal urip makmur, ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora akur, ati kang kufur tumindak ngawur ala ing pitutur, wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Shalawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa awliyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Iki panitiane juga semangat luar biasa, mangan pepaya nginum jamu dicampur cengkeh, panitiane lemu-lemu gelange akeh. Alhamdulillah, mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil belayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragame anyar-anyar. Amin. Ki kesepakatan dingin sing kelenger wis siji. Aja wis niki cukup setunggal mawon, ngaten nggih Bu nggih. Sing kelenger cukup siji bae. Kira-kira ngajine pan sedelat apa sing suwe? Aja nantang perkara sampean. Nembe mulai wis ana sing kelenger kok arep ngaji sing suwe. Nganti jam pira mangko ngajine pragat? Jam 4. Jam pira? Jam 5. Jam 5 sore. Ya Allah. Berarti salat asare setengah 6. Ya Allah. Leres niku Pak Kiai Tanah Bayam menawi salat asar setengah 6. Ceramah mulai jam 2, pragate jam 5. Berarti ngajine 3 jam. Nang kene anak Kiai ceramah 3 jam anak. Anak. Kiai siapa? Mumpuni. Siapa? Nyong. Mumpuni ceramah 3 jam ke ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin. Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami. Kami kuwi kan ora wong siji. Kami gua nu wong akeh. Lah wong nginum madang dewekan kok kenang apa nggone ngucap Allahumma barik lana, berkailah kami. Contoh nggih, nyong diwehi jatah wedang karo panitia. Kader ngemek tok ha ha ha. Curiga nemen. Umpamane tekine ya jatah-jatah nyong kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki wedang kan jatah nyong. Kene basane nyong apa aku? Aku apa kula? Kula apa nyong? Berarti Cilacap karo Pemalang isi satu spesies. Bahasane nganggo nyong. Ki wedang kan jatah nyong. Berarti saumpama ki wedang tak inum, berarti kan sing inum wedang nyong. Sing menikmati nyong. Sing uli kemanfaat nyong. Sing uli kesegaran nyong. Harusnya doa mau makan mau minum enggak Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li, barik nyong. Ujarku jenengan wajah meyakinkan kayak gaya Buya. Ya ora ana dong Allahumma barik nyong.
harusnya pakai mutakalim wahdah. Allahumma barik li, ya Allah berkailah nyong. Allahumma barik nyong, berkailah nyong wong sing nyong. Tapi kena apa? Doa mau makan baik sendiri ataupun berjamaah tetap Allahumma barik lana ngangge mutakalimal ghair. Ternyata Kanjeng Nabi aweh ngerti hanya untuk minum seteguk air kita pakai jasanya banyak orang. Berarti niki wedang anak pabrike, nek anak pabrike berarti anak pekerjane, nek anak pekerja anak karyawane berarti anak yang mengedolkan. Gara-gara Allahumma barik nyong jadi anak mengedolkan barang. Berarti ada yang mendistribusikan anak salese. Nek anak salese berarti anak warunge, nek anak warunge berarti anak bakule, nek anak bakule nganti tekan majakene berarti anak sing tuku. Hanya sekedar untuk minum kita ngucap Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami, berkailah pabrike, berkailah pekerjane, berkailah sing adol, berkailah warunge, berkailah salese. Nganti tekan mejane nyong ana sing tuku, berkailah juga sing tuku. Nganti tekan nyong minum berarti nganti tekan telake nyong. Kadar telak-telakku dewek iki. Saya berdoa Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami sampai hanya untuk nelesi telak baik kita pakai jasanya banyak orang. Kene nginum, urung mangan. Wong Cilacap ana sebutan durung diarani madang nek urung mangan sega. Sing jenenge wong Indonesia ibaratnya mangan wis entok sepirang-pirang kok durung mangan sega arane durung madang. Bukti nyata wong Tanabaya mangan muntul entek papat. Muntul. Kode sih sabar. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Cilacap niku bahasane ngapak, jarene Tegal Brebes Pemalang ya sing ngapak, tapi ya Pemalange Pemalang Kulon sing ngapak. Teng Cilacap talas iku diarani ngkodi si cabar. Talas disebut Banten. Cara kene talas sarane apa? Apa? Lumbu ke wite. Lompong ke batange. Tales, oke. Kumpul. Nek lompong ke batange. Manawi apa miki? Lumbu kon woe. Lumbu kuwi jenise. Nek cara Cilacap, talas sing batange ijo, buahe arane sunti. Nek sing talas batange warnane putih, maka buahe talase sing ngisor kuwi ngandhap umbinya diwastani Banten. Jangan lompong kuwi batange, lumbu kuwi wite. Kayak gue Nini Sartina. Lah singkong nang Cilacap ngaranine budin kene. Budin apa? Oh budin ya. Oke mantan mirip-mirip lah. Lah nek Cilacap nyebut muntul adalah sebutan untuk ubi cilembu sing warnane kuning karo ungu kae. Cara kene apa? Boleh. Oh, jebule nek daerah ngapake daerah Tegal Brebes Pemalang kuwi nganggo kol-kolah kubro. Boleh dok. Wong Tanabaya mangan bolet entek papat be ngakune urung madang. Mangan tales entek pitu ngakune urung madang. Soale wong Indonesia urung diarani madang nek durung mangan sega. Kita makan sesuap nasi pakai jasanya banyak orang. Berarti ana sing nandur, ana sing ngeleni, ana sing lemoni, ana
sing derep, ana sing tandur, ana sing matun, nganti tekan diselepno, nganti dimasak, didadekna sepiring nasi hanya untuk mengenyangkan perut. Ternyata kita pakai jasanya banyak orang. Mulane Kanjeng Nabi ndawuhaken malam yashkur qalil lam yashkur katsir. Yang bisa mensyukuri nikmat sing cilik mengko Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Amin, diamini. Amin. Terlambat. Gede tuan dadak diperintahkan amin barangan. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang bisa mensyukuri nikmat sing cilik berarti tandane bisa mensyukuri nikmat sing gede. Allahumma wa man lam yashkur nas lam yashkur lillah. Sing bisa ngucap matur nuwun karo sepadaning menungsa berarti ciri-ciri bisa matur nuwun karo Gusti Kanjeng Nabi ngilmune luar biasa, titele maksum bersih saking dosa, titelnya mahfud orang mungkin gawe dosa, tapi arep mangan ora kelalen donga. Sampai dongane mawon sekelas Kanjeng Nabi sih tetep matur nuwun karo sing menyediakan rezeki pakai jasanya banyak orang. Mulane kita rasa muluk-muluk kepingin dadi apa? Dadi umatnya Kanjeng Nabi tok niku wis keren. Karena kalau Kanjeng Nabi dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain, akhlake Kanjeng Nabi adalah kaya dene derese udan sekang langit maring bumi. Tapi akhlake Nabi liyane namung setetese banyu udan. Sing biasa dibaan nggih insyaallah paham. Anak qasidah lam yahtalim qatuta hamut lakon abada. Kanjeng Nabi nggak pernah tidur. Jadi walaupun Kanjeng Nabi sarean, kelopak matanya tertutup, tapi hatinya selalu hidup. Orang pernah sare. Ketika Kanjeng Nabi berjalan kok ana laler gegermetan mabur, maka laler-lalere ora kersa menclok teng jasate Kanjeng Nabi sing luhur. Nek ana wong kok ketemu Kanjeng Nabi mung meriksani punggungnya Kanjeng Nabi dari arah belakang, wong sing meriksani punggungnya Kanjeng Nabi rasane kaya depan-depan karo Kanjeng Nabi. Ibune manggut-manggut tapi karo mikir. Lah gue Kanjeng Nabi ku menungsa apa wudu? Menungsa. Kanjeng Nabi niku punya sifat basyariah. Napa niku basyariah? Blegere niku badane jasate jasad menungsa. Kulite kaya kula jenengan kaya menungsa biasa. Tapi walaupun jasate kaya menungsa ya ora pantes dipadakna karo kula jenengan. Kula jenengan kan wong langu-langu. Langu-langu ge wong kakean dosa. Lenggih jenengan mangkat ngaji kadang-kadang gawe dosa, mau lagi tahlil tawasul la ilaha illallah la ilaha illallah sebleng ludik anu wingi nyong krungu jarene Nini Sartina nembe pegatan apa ya iya la ilaha illallah la ilaha illallah. Lah apa sih bisane pegatan embuh la ilaha illallah. Mangkat ngaji besi gawe dosa. Jadi walaupun Kanjeng Nabi punya sifat basyariah, blegere kayak kita menungsa, kepanasan Kanjeng Nabi otomatis ingin berteduh. Ketika Kanjeng Nabi kegerahan, otomatis Kanjeng Nabi kipas-kipas. Ketika Kanjeng Nabi ngelih kepingin dahar. Ketika Kanjeng Nabi bersedih tetap ngerebelna eluh. Ning ora pantes dipadakna karo kula jenengan. Tapi ana riwayat mumpuni Kanjeng Nabi lebar wudu arepan salat mencium keninge Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bojone, lebar niku Kanjeng Nabi terus ora wudu maning langsung salat nang masjid. Ngapunten, kelase Kanjeng Nabi ora bisa dipadakna karo kula jenengan. Mulane kita wis belajar anak 4 madhab. Salah satunya Imam Syafi'i punya prinsip suami istri lebar wudu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudu. Karena alasannya Imam Syafi'i suami istri niku hubungannya ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Wong liya sing ora nana hubungan darah.
Lah setelah menikah walaupun sah menurut agama dan pemerintah niku halal untuk maaf saling bergaul baik secara dohir napa dene batin. Tapi lebar wudu kok senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudu. Soale alasane Imam Syafi'i jerone ati sapa sing ngerti. Contoh lurah kokok apa kokoh? Kokok. Kokok. Sing pundi lurah kokok sing pundi? Ya Allah, sing kering tahunan kae. Melas railok nemen ya. Lurah kok cilik kering ireng kayak ya Allah lur. Nun sewu ya Pak Lurah, mohon izin saya mau bertakon. Ngomong-ngomong Pak Lurah, sudah berapa periode Pak Lurah? Oh baru satu, pantesan si kering kayak gini. Nambah urung balik modal kayak gini mah. Ya Allah sing sabar ya Lur. Matur nuwun, tepuk tangan dulu buat Lurah Koko. Maaf ya Pak Lurah, dina iki nggo contoh sementara dingin. Tegulang. Imam Syafi'i duwe alasan suami istri lebar wudu senggolan kulit pakai atau enggak pakai nafsu membatalkan wudu. Soale jerone ati siapa sing ngerti. Contoh, Lurah Koko saking banggane iki tanah Bayak Musola Al Hikmah bisa nanggap mumpuni, mau izin karo panitia karo Ustadz Agus. Pak Ustadz Agus, keng jenengan sebagai pembina Ikatan Remaja Musola Al Hikmah bisa nanggap mumpuni ku jan nyong bangga banget sebagai lurah. Mulane nyong arep izin karo sampean. Nek mumpuni mengko teka, nyong ngulih apa ora salaman karo mumpuni. Lah mastone karo Ustadz Agus jawab, "Ya uli-uli bae Pak Lurah. Ning jenengan kan kudu pamit karo komandan pletone sampean." Ya gue karo Bu Lurah istrine jenengan ngulih napa ora? Lurah Koko terus ngucap, "Ya Allah pancen iya ya, angger wis weruh mumpuni ndak dadi kelalen bojo." Akhirnya Lurah Koko terus pamitan karo Bu Lurah. Pak Lurah bilang begini, "Ayang Mbep, nyong bangga banget ye. Ingatase musola cilik nang celek obekan kanan nang selesepan kok bisa nanggap mumpuni mak. Mulane nyong ngarepan saking banggane nek ketemu mumpuni nyong uli apa orang gak salaman karo mumpuni." Buluran jawab, "Ya uli Pak, ning sepisan nyong titip pesen jenengan pamit dingin karo mumpuni. Mumpuni ne gelem apa ora salaman karo sampean." Sing bisa-pisan kepindo nyong ora bakalan cemburu wis pada tuane lah Bak. Nyi wis ngerti jenengan sejapan jerone. Dadi jenengan nggone salaman karo mumpuni engko aja karo nafsu. Ya iyalah. Koko. Bareng kula teka. Lurah Koko ngendikan mumpuni nyong arep salaman karo jenengan saking banggane nggih. Nyong wis pamit karo kota panitia karo pembinane sebojo-bojone nyong tek pamiti. Lagi nyong salaman karo sampean gelem apa ora? Yo gelem-gelem mawon Pak Lurah. Wong jenenge batal wudu kan ora dosa. Batal wudu gampang wudu maning. Cuma harus sesuai dengan mandat istri jenengan. Nggone salaman aja karo nafsu. Oke. Bareng lurahe nyekel tangane mumpuni, Pak Lurah Koko salaman karo mumpuni jebule Pak Lurah mandan gremet-gremet. Jebule setrume mandan dhuwur gue. Tegangan tinggi nganti griming-griming. Malah sing protes Bu Lurah, "Pak, dene nggone salaman karo mumpuni niki astone grogi." Berarti bapake nggone salaman karo mumpuni karo nafsu ge. Ternyata Pak Lurah ngendikan ora. Pak Lurah lisane ngendikan ora. Tapi
jerone ati sapa sing ngerti. Inilah kenapa Imam Syafi'i punya prinsip suami istri lebar wudhu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu karena jerone ati sapa sing ngerti. Orang usah mami dadak nyontokna pengantin anyar, pengantin lawas, pengantin bodol-bodolan pengantin nang jero omah liwat bareng kepapasan nang dalan senggol-senggolan bokong berasane pating kerembut. Lah pamaning pengantin anyar. Lah niku lah sing akhire jerone ati sapa sing ngerti. Saya cerita begini tidak untuk membandingkan antara madhab yang satu dengan madhab yang lain. Mau pilih mriki ada keluarga Muhammadiyah. Tapi saya cerita Imam Syafi'i punya alasan dan dasar untuk membandingkan mana menungsa biasa karo endi Kanjeng Nabi. Mulane walaupun Kanjeng Nabi punya titel maksum, bersih dari dosa, Kanjeng Nabi punya sifat basyariah, blegere-bleger menungsa. Tapi walaupun Kanjeng Nabi blegere-bleger menungsa, ya ora pantes nek dipadakna karo kula jenengan. Jangankan dipadakna karo kita menungsa biasa sing langu-langu kiye. Lagi dibandingna karo nabi-nabi liyane, tidak ada yang menyerupai, tidak ada yang menyamai, tidak ada yang mendekati boro-boro 11 12. Mulane akhir-akhir niki kula lagi maringi pirsa karo masyarakat, ora usah muluk-muluk arepan kepingin dadi apa. Ngaji kok saiki dipisah dadi beberapa kubu. Kayak contoh kula wau ngaji teng Tegal, kula nggih mandan deg-degan, Mbak, ngaji teng Tegal, tenggene Kecamatan Pangkah sebelah Selawi, di mana teng Pemalang mawon, kalau semanten teng daerah Petarukan sudah ada satu korban meninggal dunia, pengajian berujung dengan hilangnya nyawa gara-gara tawuran dari beberapa beda paham. Maka saya harap teng Randu Dongkal mboten usah seperti itu. Justru kados niki jenengan ngaji nang YouTube kok anak kiai sing dukung A, kiai sing dukung B, ora sam jenengan melu-melu. Saiki dadi wong desa hormati mawon kiai kampung. Tak ulang. Ora usah melu-melu sing macem-macem. Derek mawon karo kiai kampung, ustad kampung. Jenengan niku nek pengajian karo mumpuni iya nganti panas-panasan kelenger bet dilakoni. Tapi kiai kampung jenengan sering padanya pelek nah ngerti ki ketara sekang wajah sampean. Ki maaf ya. Kula pernah mangkat ngaji rada tersinggung. Tersinggung ini ku nang ngarepe panggung kuwi ana bagian meja-meja tamu undangan VIP. Terus ana tulisane gue meja bupati dewek, meja camat dewek, meja lurah dewek, meja kapolsek dewek, meja dan ramil dewek. Giliran kiai-kiai lokal, kiai kampung ditulis nang meja sretet kiai lokal. Tek nyong kaget, dumeh ngundang mumpuni kiai kampung diarani kiai lokal. Maaf ya, kulo kali akhinal kiram Bapak Kiai sekedap nyong tuwang kene dadi rapati apal. Kulo kali Kiai Mudhofir sebelah palur Pak Kiai Mudhofir nggih. Kulo karo Kiai Mudhofir amplope gede amplope nyong. Tapi walaupun amplope gede amplope mumpuni aja sekali-kali sampai menyepelekan karo kiai kampung. Kenapa? Justru kiai kampung niku punya sifat asyhadur ruh. Saya ulang, kiai kampung niku punya sifat asyhadur ruh, sekali dongane paling perek karo Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mula ngaji ora pernah ana rasa pamrih. Gede-gede neng mula ngaji karo jamaah rutinan wong 7, wong 20. Sing boro-boro ngamplopi nganti jutaan, kadang-kadang ngamplop Kiai Mudhofir mung 50, jenengan ngerti nyong. Tapi justru saking mrikulah kiai kampung sekali dongane paling caket karo Gusti Allah karena pamrih kiai kampung mung siji. Masjide jamaahe tetep akeh, tepekine santrine tetep gelem pada ngaji, rutinane ora prei. Niku tok kiai kampung tujuane. Ora kepingin mlebu TV, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin diliput nang YouTube, ora kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Tapi niku justru
sing marakna donga kiai kampung ampuh. Kan ora kepingin barang-barang sing branded niku mboten kepingin. Mulane mumpuni karo Ki Mudhofir, amplope gedhe amplope mumpuni, tapi masalah ampuh donga lebih ampuh dongane Ki Mudhofir ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dingin kok. Kenapa dongane kiai panggung model mumpuni dongane ora ampuh? Karena niki cangkem sing arep-arep amplop. Niki sing marakna dongane ora ampuh nggih. Lan jenengan bae hari ini niku senenge dibungkus karo sing meriah-meriah rame. Dadi akhire karo mumpuni gelem panas-panasan kayak nggih karo Kiai Mudhofir wis toane nganggo toa masjid. Sing mangkat paling wong 7, ngantuke telapukan kayak bobote 5,5 kilo, sekreditan motor sekupine. Lah niki sing akhire ngapunten justru kiai-kiai kampung niku dongane paling saged karo Gusti Allah. Saya harap dengan adanya macem-macem sakniki aliran macem-macem saking media sosial antuke ngritik, kula suwun kita masyarakat desa ayo kita nderek kiai kampung, dimulyakna kiai-kiai kita kersane saged manfaat barokah, sehat panjang umur, ilmune mbeta maslahah, kita keluberan berkah Allahumma. Sederenge lanjut kula nampi informasi dari panitia bila ternyata mushola kita alhamdulillah teng sebelah pundi jane musholane Bu? Betul ketinggal. Oh, nang Selempedan. Pantesan gone ngaji nang Pertelon. Karena ngajine musolane nang gone Selempedan. Ternyata mau saking keluarga besar panitia memberikan informasi mangke badhe wonten kotak infak keliling yang tujuannya adalah untuk perawatan dan kemaslahatan kegiatan keagamaan dan sosial musola Al Hikmah. Izin dingin, Bu. Sebelah tengah kene assalamualaikum. Sampai belakang sana halo. Iya masih sadar. Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ya Allah, ora snack-snackan. Mulane milu urunan. Sing ora keduman snack tetap rezekine sing barokah. Sebelah kanan assalamualaikum. Ibu kalau diajak sodako ikhlas napa mboten? Alhamdulillah. Emang sanggup duit? Masya Allah. Disangoni bapaknya apa sanggup dewek? Ya Allah. Prihatin nemen ya. Berarti anak duit lanang anak duit wadon ya Bu ya. Kalau nanti diajak sodako ikhlas nggih Bu? Oke, yang pertama panitia kalau mau ngiderakan kotak infak, silahkan kotak infaknya dimulai dulu dari saya mumpuni. Naik 1 kotak infak teng panggung Pak. Anje matur nuwun Mbak Garfa. Menika ingkang jilbab ireng niku sing mepet nang banner niku asisten Nyong. Yang lain jangan muter dulu kotak infaknya, sebentar saya tata dulu. Dimulai dulu dari asisten Nyong. Kuwi walaupun asisten Nyong sing nyemplungna duite, Pak Lurah, kuwi duite Nyong. Kita kowe ngerti disit ben lurah kok ora salah paham ngerenyong. Nggih, sebentar. Panitia yang milih sedekah jenengan. Nyong ngerti jenengan yang milih urunan anggap mumpuni 3 tahun gone nyelengi. Nggih Bu nggih. Sederenge kotak infak maringana diberkahi jenengan rumin monggo. Ibu-ibu persiapan dulu, ibu-ibu jamaah persiapan. Sing sami rawuh persiapan, ibu-ibu ngerogoh dompet. Bun. Si orang gawa dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk ketemu disarutangi. Empun dicepeng duite. Dirogoh, bareng wis dirogoh dicepeng, duite diangkat maring dhuwur. 5.000 lumayan. Ki sing gelange nganti tekan kelek. Awe 2.000 ora pantes. Duit apik ki dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik ki Mas Tatotum. Duit sesuai kemampuan. Sesuai kirane sugih. Bone sedekah ya umume wong sugih. Gelange be tekan lengan nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan budel. Masa sedekah 2.000.
Kan isin karo wudele wis 2000 disolasi maning. Sebentar dulu mbak-mbak panitia, sebentar jangan muter. Artone bentar dulu. Artone pun dicepeng ditempelaken teng bibir lambe. Bukan untuk dikunyah, dilantari doa. Bentar, bisa nih urung muter kon donga disit. Ibu-ibu berdoa sesuai hajat panjenengan. Contoh, ya Allah, lantaran sedekah niki, muga-muga kula sak keluargi sehat walafiat, dijauhkan dari segala macam bencana, dijauhkan dari segala macam penyakit. Lantaran sedekah niki anake kula soleh-solehah. Amin. Ilmune manfaat barokah. Amin. Dijauhkan dari segala malapetaka. Amin. Dadi keluarga sing guyub rukun. Amin. Adem ayem tentrem, enteng Amin. lakoni ibadah, Amin. enteng lakoni salat, Amin. usahane lancar, Amin. rezekine berkah. Amin. Pokoke ndonga sesuai hajat panjenengan. Sing duwe penyakit ya ndonga, ya Allah muga-muga lantaran sedekah niki penyakite kula diangkat karo Gusti Allah. Sabare kula ndadekna syafaat, sabare kula ndadekna rahmat pitulungan. Ngaten nggih Bu nggih? Dicemplungaken. Monggo kotak infake boleh muter sesuai dengan doa panjenengan yang dipanjatkan, maka fa insyaallah nganti tekan yaumul kiamat nginjing doane panjenengan sesuai apa yang ditasarufaken kangge mushola. Kali diringi sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul Hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sepisan malih la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji, maslahat tangga ojo nganti lali. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji, maslahat tangga ojo nganti lali. Bareng-bareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sepisan malih la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i, tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni, taun ngarep wajib dibaleni. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i, tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni, taun ngarep wajib dibaleni. Irfa la ilaha illallah al-malikul Hakul mubin Muhammadur Rasulullah
Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sepisan malih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Mikul dhuwur mandam cara iku kabeh karepe wong tuwa. Mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Mikul dhuwur mandam cara iku kabeh karepe wong tuwa. Mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Irfa la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sepisan malih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbanya tetap keliling, ngajinya dilanjut untuk efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi swadaka panjenengan. Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen saya. Allahumma Amin. Hari ini panjenengan bersedekah berupa duit. Nanti Gusti Allah mengembalikan kalih jenengan boten bentuknya duit, tapi diganti teng Gusti Allah bentuknya badane sehat. Amin. Sehat walafiat. Amin. Enteng lakoni ibadah. Amin. Keluargane diguyub rukuni tangga. Amin. Usahane lancar. Amin. Karirnya bagus. Amin. Niku diganti saking ngarsane Allah nggono lakbala narik rizki kang boten manfaat maslahat barokah. Allahumma Amin. Lambene karo muni Mas, permisi ki gue. Jelong boy. Jan, ya ora masalah lupa. Monggo Mas kali permisi nderek langkung. Muni lambene. Permisi nderek langkung. Iya, heeh. Nderek langkung permisi. Nderek langkung apa kene bahasane? Iya liwat nderek langkung permisi. Alhamdulillah 50 100 5.000 ya lumayan lah. Alhamdulillah matur nuwun. Mas-mas santri pun dibantu pun direwangi. Hari ini kita memang memperingati hari santri sekaligus, dan hari ini juga kita alhamdulillah sudah membuktikan bahwa sholawatan diiringi atau tidak diiringi rebana tidak mengurangi esensi wong maca sholawat. Tepuk tangan dulu dong. Karena maaf ngapunten, kita niku selalu disorot oleh netizen yang budiman. Selalu wong NU niku dipojokan. Jare nek ana rebana pengajian model kayak iki isine paling kayak konser. Tangane sing geol kanan, geol kiri sak piturute. Hari ini kita membuktikan ora diringi rebana pun bisa semangat sedan meriah ini. Tepuk tangan dulu. Dan mohon izin Pak Lurah, Pak Kiai, Mbak Ipah nyuwun arto sekedik seler baik. Kulakoni Pak Ustadz Agus, sound sistemnya mantep pol. Orang mami dadak ngeden wis metu suarane dhewek. Pak operator sound system tak sanguni nggoto kudut niki nggoto kudut. Pak Banser matur nuwun. Nah, Pak Banser ki insyaallah ora celutak tangane. Orang mungkin tekan kanan dipotong disunat ke orang mungkin. Padahal Banser pun ikut bertugas. PMI ini barang disangoni. Ya, nek Banser karpa orang saya nyengir.
Nek Banser Garfa niku maaf ya, tentara be pangkate lewat karo Banser karo Garfa. Kenapa? Soale menawi Banser Garfa niku bintangi bintang sanga. Lah nek jenderal kan paling mung bintang 5 pol-polane. Lah Banser bintangi sanga para puyer gue. Nggih, nggo PMII barangan nggo tuku rokok kudut. Nggih. Bansere melas mbak tambah maning melas railok. Untung sangune mandanake kenyong. Nggih, niki nggih Banser tumbas kopi mawon Pak Banser nggih. Nggih tumbas kopi mawon. Nggih, sami-sami. Nyong ya wis disawer dhewek karo panitia. Niki disawer antara Banser, PMII, tenaga kesehatan sak sound sisteme namung sekedar nggo tuku rokok. Karena nek sound system Bu, nek ditanggap nang acara hajatan bayarane full. Tapi nek nang pengajian bayarane mung separo. Mulane kadang-kadang sound system nang pengajian seringnya berebet-berebet. Soalnya apa yang mau dibayar separo soale. Nek bener percaya tanglet kali wau Pak Ustadz Kori, insyaallah Pak Kori menika tadi nyicipi sound system sing apik tenanan. Nek kita akoni audionya namanya apa Mas sound systemnya? Pedro, Masya Allah. Kayak pembalap motor na Pedro sambarangan. Tak baca. Apa? NP Production ya lo keronyong Pedro. NP Production sound system top, moga-moga tambah laris, tambah sukses, tambah berkah. Tepuk tangan dulu luar biasa. Turun. Cocok banget kenyong karo sound system. Sumpah yakin orang mau dadak ngeden. Suarane metu dewek temenan yakin. Bagi kami para pembicara mubalik-mubalighah niku memang salah satu faktor utama niku teng sound system. Nek sound system wis abot banget nggo ceramah. Waduh, luput suarane ilang kecantel mic. Apa telaki sing kecantel mic kowe? Kecantel pokoke. Dadi akhirnya suarane ilang lah. Sound system keke sangat membantu alhamdulillah. Mugi-mugi nambah berkah Allahumma. Amin. Lanjut. Terus ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong selamat iku bejak ngendikane Allah yarham almafulam Mbah Khudori Tagarejo Magelang. Duwe suami ora usah dituntut ganteng sugih kaya lurah kokok, ora usah. Ndek bojo lanang jaman siki cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak plek lan gelem tolabul halal. Tolabul ngilmi nang arep dhewek banter salah. Tolabul halal gue kerja golet sing halal kayak gue Bu. Sapa wong ora kepingin sugih. Jangankan mumpuni, jangankan lurah koko wong sugih besi kepingin sugih. Nggih mboten? Tapi zaman akhir begini sugih iku dudu kewajiban. Sugih kuwi mung bonus. Kewajiban kita adalah golet sing halal. Mulane jenenge wong lanang kehormatan, gantenge wong lanang ya dari cari nafkah. Aja sampai wong lanang zaman saiki maaf ngendel-ngendel wong wadon kon melu kerja. Oh ya tepuk tangan maning ora apa-apa ya Allah dela-dela keprok kaya nglepeki darah. Mulane ndek bojo lanang ora usah ganteng-ganteng amat. Zaman saiki ndek bojo lanang kok ganteng setitik nyekel duit ala metu ngomong matuk mis. Ngerti tukmis apa ora? Geleman karo bojone wong. Kepethuk demen kuwi jenenge tukmis cara ngene nyong. Cara kene pada bae. Ndek bojo lanang walaupun cilik ireng metekel. Cilik ireng metekel ora masalah. Di rumah tiba engko selesai melocoh. Walaupun cilik ireng medekel asal gelem kerja golet halal salate jangkep kuwi wis bejak ndek bojo lanang kaya kowe. Ndek bojo lanang ganteng dina-dina nang pos kamling. Nyekele HP sini judi slot mangan ati apa ora? Mangan ati
pada ganteng, gede dur, kumis sing jelabet kayak tambah dadung sapi, sikute bagai petel, karena sebagai bantalan rir sepur. Tapi sini mau kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembara, kelemburuk. Ganteng badannya sehat mau ngarep-arep BLT ke PKH. Ibu-ibu rumah tangga zaman siki direwangi gelem matun gelem tandur ya Bu ya. Saking kepingine ngrewangi wong lanang ben uripe keluargane mulia kabeh, betul. Nanti dibelan-belani ya wis matun ya wis tandur, jualan HP lewat HP, jualan makanan lewat HP, dodol makanan lewat HP, adol kerudung lewat HP, jualan baju muslimah lewat HP, dodol skincare lewat saking kepingine duwe duit bisa ngrewangi wong lanang, betul. Tapi maaf, wong wadon Indonesia khususnya sing biasa ngaji ngerti mbok wong wadon kerja kaya ngapa, wong wadon kuwi ora ana sifat menafkahi, tapi sifatnya wong wadon kuwi dinafkahi. Mulane nyong wadon jenengan perempuan saling mengingatkan, eling-elingan ki maaf, pada kita wong wadon dapat izin dari suami untuk kerja golek duit uli hasil, maka itu bukan nafkah. Tegulang. Istri walaupun diizinkan oleh suami untuk bekerja, ulih ridho untuk golek duit, bareng hasil walaupun gak tuku beras dipangan wong sekeluarga, itu bukan nafkah, tapi sodakoh ngerewangi wong lanang. Yusartina. Soalnya maaf, hari ini akeh wong wadon tume kerja golek duit, gampangnya pelek wong lanang. Ya masak, ya liwet, yang ngombe gelambi, yang ngombe gerabah. Tapi setelah masak kadang-kadang nyepelek nak karo wong lanang tume kerja nyekel duit uli duit. Bar masak karo meteng kelek ngucak karo sing lanang. Pak. Pangan. Para mangan. Pangan. Wong wadon walaupun uli hasil lebih gede ketimbang wong lanang, itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Ibu niki manggut-manggut tapi karo mikir. Berarti mumpuni selama ini yang tandur matun uli duit, gue tuku listrik, gue tuku bayar beras dipangan wong sekeluarga, udu nafkah. Berarti sia-sia dong, ora sia-sia Yusartina. Wong wadon kerja uli hasil dipangan wong sekeluarga, bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang, bukan sia-sia tapi keuntungan bagi kita. Berarti duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Tepuk tangan dingin kok. Mulane maaf, walaupun wong wadon gajinya pendapatannya lebih besar ketimbang suami, kok kepingin arep go nyukupi kebutuhan keluarga, mesti rasane kurang baik. Rasane grungsang ora ana cukupe. Kenapa? Karena bukan nafkah. Tapi wong lanang walaupun sedina mau ngasil 80.000, kok salate ora ketinggalan halal, maka walaupun 80.000 sedina bisa cukup dicekel karo bojo wadon, dilalana cukupe baik. Kenapa? Karena di dalam rezeki nafkah yang halal nikulah berkah bagiane wong wadon. Mulane ndek bojo lanang ora usah dituntut kon sugih kon ganteng kaya macem-macem warna-warna, cukup ndek bojo lanang salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora plak-plek, gelem tolabul halal, wis cukup ndek bojo model kaya zaman saiki. Allahumma. Kanjeng Nabi mawon yang sifatnya andap asor tawadu, kelasnya Kanjeng Nabi panutan kita. Kita ya ora pantes seorang hamba kok malah nganti duwe sifat sombong. Lagi Kanjeng Nabi mau yang titelnya maksum tetap andap asor rendah hati, masa kita umatnya Kanjeng Nabi kok malah sombong? Ora pantes. Mulane kena apa nang kitab Riyadhus Shalihin, neraka karo surga niku pernah ngobrol cara bahasa Jepang kue ndopok. Mending guyu ora percaya nemen sampean. Kepada baik kok kene. Swarga karo neraka pernah obrol-obrolan, dimulai dari neraka ngucap kayak gini karo swarga, war
War-war swarga. War-war, tak kowe ngerti ya. Saiki aku neraka esi kosong. Bisane aku neraka kosong durung ana sing ngengseni. Soale sing kudune manggoni nyong saiki si pada urip nang alam dunya. Swarga ngucap, "Apa ya?" "Oh. Ora percaya takon ke karo wong tanah baya." "Assalamualaikum." "Bu." Si ambekan. Nah, berarti si urip gue. Mereka si pada urip nang alam dunya nyong neraka si kosong, tapi ngesuk nek teka dina kiamat aku neraka akeh sing manggoni. Siapa sing manggoni sampean neraka? Swarga takon. Kayak takon maning karo wong tanah baya. "Assalamualaikum." "Bu, ibu-ibu kerso mau purun manggonang swarga purun? Purun. Manggonang neraka purun? Boten purun. Neraka krungu jenengan ngucap boten purun, manggonang neraka ngucap lenjeh. Ora masalah. Pancen akhir-akhir ini akeh wong lenjeh-lenjeh pancen. Lenjeh temen ora gelem manggoni nyong. Ora masalah, tapi ngesuk nek teka dina kiamat aku neraka ana sing manggoni. Sing manggoni aku sapa? Yang pertama, al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Tulis. Gawa buku apa ora? Gawa pulpen mboten? Kebiasaan. Gawane apa? HP. Pantesan HP-ne wis kepek storine gambare mumpuni. Ya ora apa-apa lah, moga-moga HP-ne sing manfaat. Niki keterangan teng kitab Riyadhus Shalihin. Dadi neraka niku sing pancen ngucap langsung, aku neraka sing manggoni aku gue pertama. Al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Rekeninge garing, dompete kering, tapi hobine healing. Duitnya pas-pasan tapi senenge plesir-plesiran. Tahu sebungkus regane 5.000 tapi ngenyangi 1.500. Berase kisah jatah belanja tersendat, anak istri ora kerawat tapi rokoke ra tau telat. Lanjut maning ora ge. Gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Nek duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek utang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue mangkat wonge kerudunge warna apa? Warna apa? Kerudung ireng ora mung mumpuni, sorry ya. Kerudung ireng akeh. Dadi wong sing memaksakan kehendak biasanya kerudungnya warnane ireng. Oke, klambine warna? Perasaanku mulai nggak enak. Wongin jagung apa ngadeg? Wongin nyekel mik? Pernah weruh aku. Baru kali ini ya. Anak pengajian punya ini gue tumbal. Untung aku wonge ra tersinggungan. Jajal nek aku wonge tersinggungan, mikir tak letana tak tinggal bali wong amplop wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad. Al-mutajabbirin, orang yang memaksakan kehendak, kue isen-isen neraka. Kata neraka lo tuh cerene nyong. Yang kedua, isen-isen neraka, al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Al-mutakabbirin, orang-orang yang angkuh. Kenapa wong sombong manggone nang neraka? Karena ternyata setiap urusan perkara dosa dimulai dari sifat sombong. Wong ora gelem salat, wong ninggal salat ke dimulai dari sifat sombong. Alah, salat-salatan temen kae dene. Sugih ora sembayang pirang-pirang. Ora usah mawi salat-salat nang masjid lah. Wong sembayange nang masjid iki pegawene wong sing mambune lemah. Ngasih sehat ya wayahe kerja. Wong ora salat niku karena sombong. Karena ngakune ora butuh Gusti Allah. Padahal kita urip nang alam dunya kabeh merga Gusti Allah. Maaf ya,
Jenengan salat Gusti Allah ora untung. Jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Tapi salat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi kita sing butuh Gusti. Butuh Gusti Allah. Wong durhaka dimulai dari sifat sombong. Maaf, bocah enom ilmune dhuwur, pengalamane kathah. Biasane gampang nyepelek nang wong-wong tua zaman biyen. Sehingga nikilah zaman akhir nek wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anake sing sugih wong tua dadi babune. Akeh nang kene kayak gue. Akeh kejadian nang kene kayak gue. Maaf ya. Jenenge wong tua kawit ngandung 4 bulan 10 dina. 4 bulan 9 bulan nganti 10 dina 10 dina. 9 bulan 10 dina babar lahir. Ternyata wong tua orang arep-arep hartane anak, orang arep-arep dunyane anak. Sing diarep-arep wong tua weruh anak sehat tok birasane seneng. Nggih Bu? Bareng wong tua wis sedok nang alam kubur weruh anak-anake pada guyub rukun, karo sedulur karo tangga pada apik be wong tua seneng. Lewi-lewi kok saben lebaran anak kumpul kabeh, kumpul tok be wong tua seneng. Lewi-lewi di anak pitu kumpul kabeh, anak barep awe 2.500.000. Mamane nggih nyanggone kerja alhamdulillah berkah pendongane jenengan ngene dadi ibu karo aku ki nyong ndek dhuwit 2.500.000 nganah nggo tuku kinang. Ngerti kinang apa ora? Nggo bahan susur. Cara kene apa? Lah 2.500.000 nggo tuku kinang Mbak Putri langsa. Mamane ngucap ya Allah ya Rahman. Ngimpi apa aku rasane kayak ya Allah. Ya anak pada pengertian teman ya Allah ya Rahman. 2.500.000 kon go tuku kinang ya Allah dower gerambe. Ya wong 2.500.000 go tuku kinang kan nulih 2 truk setengah. Atur nuwun ya anakku barep alhamdulillah. 2.500.000 muga-muga nggawa berkah kanggo anak keturunanku kabeh. Amin Allahumma. Nah kayak gue wong tua yang ngomong disauri sing apik kayak gue ya. Padahal anake pitu awe 2 jutaan kabeh, dadi saben lebaran nyekel duit 14.500.000. Alhamdulillah. Mbak Putri nyekel duit 14.500.000 nangis nang pojokan omah. Ditakoni karo Mbah Kakung. Biyung nangis anu nang apa? Bocah kumpul ya nangis, ora bali ya nangis. Ya mumpung anak pada kumpul kabeh. Ngene lah cerita kerenyong anu nangis nang apa? Mbak Putri jawab, ya ora nang apa lah bapane. Nyumong lagi ngucap syukur alhamdulillah. Ki lebaran kok bocah pita weh 14.500.000. Mulane nyong nangis nelangsa nang apa mbiyen gone gawe mung 7. Caleg biyen gawene 15 ya. Berarti saben badai ya uli 35 juta ya. Ya yuyu, bapane apa siki gawe maning apa ya? Mbak Kakung jawab, pimen arep gawe maning wong kowe wis melengkung kaya kowe kok gawe maning. Maaf ya, itu cuma cerita khayalan. Boro-boro bocah balik kang perantauan awe 2 jutaan.
Ya pancen alhamdulillah bocah wis pada rumah tangganan balik sekang perantauan ana sing maringi amplop ya 200.000 lah alhamdulillah sajadah mukena sarung nggo Mbah Kakung Mbah Putri ya pancen ngamplop 200.000 tapi dua anak papat digawa kabeh giliran balik maring perantauan Mbah Kakung nyawani putune 50 balik modal judule giliran anak sing balik maring perantauan ya Allah anak beras digawa gedang mentah digawa cecek mentah pelem mentah nganti ayam sepitik-pitike melu dicangking Mbak Putih nangis maning nang pojokan maka kung takon kowe nang apa maning nangis kayak gue ya Allah bocah kumpul ya nangis balik ya nangis mumpung bocah pada balik ring perantauan cerita karo nyong nangis nang apa ya nang apa lah kakine nyomong bersyukur alhamdulillah ke rampok is pada minggat mulane jebule wong tua siji pisang rumat anak sanga tapi anak sanga durung mesti pisang rumat wong tua siji nggih mboten wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan modele wong tanah baya lane maaf ya kita hari ini nom-nom durung nyicipi tua mengko nek wis tua nembe nyicipi apa sing dirasakan nang wong tua kita. Nah, terkadang ya anak mertua kok rewel. Anak wong tua dirumati bawel. Nanti dua anak putu be angel-angel. Karena ngapunten maaf, zaman kita sudah berbeda, Bu. Maka mertua-mertua ya tek jaluk ya, aja rewel-rewel amat lah. Loh, maaf, saya saja ini kelahiran 95. Ini disebut gen milenial. Orang yang kelahiran tahun 90-an itu namanya gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Dan jenengan sing tahun kelahiran tahun sewidak, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Lah lahir nang zaman purbakala, hidup di tahun 2025 menyesuaikan dong. Aja kayak zaman biyen terus kekarepane. Bocah mantu zaman mien pengertiannya luar biasa karena urip nang gone mertua, ora diperintah pun pengertian zaman biyen. Lah zaman siki bayi nembe lahir wis difasilitasi luar biasa. Apa maning gede setitik lah gampang duwe mantu kok zaman siki ora bisa masak. Anak Roiko anak masak ana micin. Ora pinter masak bisa nutul HP. Masak nutul, liwet nutul, adus nutul, godhok wedang, nyetrika, mapan turu, tangi turu, nutul HP. Lah urip serba gampang, maka mertua zaman-zaman kolot aja rewel-rewel amat lah. Sekondure nek zaman biyen kon menyesuaikan karo keadaan siki, wong siki ya kudu ngakoni. Nek wong zaman biyen dongane lebih ampuh ketimbang dongane wong siki. Kuwi kudu gelem ngakoni lho. Kenapa? Contoh kecil. Kita hari ini serba kecanggihan teknologi. Tapi mien zamane wong tua kita, wong meteng babaran orang nana rumah sakit, tenaga medis langka, alat medis orang nana, kenang apa babaran orang nana sing operasi sesar. Nggih mboten? Lah wong zaman siki kudu ngakoni, wong mien ki dukun bayi, kelasnya dukun bayi tok, Bu. Kuwi dongane ampuh. Kenapa dukun bayi zaman mien nang Cilacap niku ana aturan, dukun bayi kok ninggal salat, dukun bayi kok ora ahli zikir, dukun bayi kok ora ahli puasa, dongane tambar ku ora ampuh. Jenenge wong dukun bayi ora sembarangan ngrewangi babaran kok dua nyawa dadi taruhan. Nyawane bayi nyawane ibu. Mulane dukun bayi kudu wong sing gentur tapane, mangan longan turu longan. Mangane dilong turune dilong. Dukun bayi mulane mien kok ana wong babaran ngedene mandan angel. Dukun bayi ini mesti langsung tawasul. Ya Allah,
Ki sarti nang gone ngeden mandanang ya Allah. Tulungan sarti nang gone babaran kanthi lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil ngalamin. Arrahmanirrahim. Mune gue rasa ngece sampean. Wong jaman mien ya, walaupun doane ora paseh tapi pasah. Tegulang. Wong biyen dongane ora paseh tapi pasah. Kenapa wong mien ora paseh tapi dongane pasah? Karena wong mien tirakate ki bersih ora kecampur lumpur. Wong biyen salat tahajud ya salat tahajud, salat hajat nganti tanggane ora ana sing ngerti. Sing ngerti namung Gusti Allah karo para malaikat. Lah jaman siki salat tahajud pada kaya salat tahajud mbiyen, tapi kan dipasang story dingin. Lagi salat tahajud nih guys. Bareng ora selfie gawe caption zikir di tengah malam 03.15 menit. Orang ngurangi ganjarannya tetep, tapi doane ora ampuh kaya mien. Karena nopo wis kecampur lumpur. Wong mien puasa temenanan, gone puasa tong-tong blengadan maghrib cuman ngunjuk seteguk air putih nggo batalna puasa. Habis itu wudu salat maghrib nembe bar salat maghrib dahare pe menu saanane urap ya mangan urap. Anane jangan lompong karo sambel terasi ya mung kowe iki gedhok. Lah jaman siki wong puasa malah kakin syarat kok. Onang mah bisa naik es kelapa muda kepingin cendol, wis cendol gari kepingin es campur. Dia anaknya ngojari anak boba, anak maca, anak es teh kotak barangan. Onang mah bisa nang goreng bakwan, gari kepingin Kentucky. Besi baru soto kepingin. Wis bungkus bakso, gari kepingin es dawet, es teler, seteler-teler gue bu. Wis bungkus soto gari kepingin bakso, wis nyekel bakso gari kepingin batagor bisa seblak-seblak ke. Puasa zaman siki malah geragas. Apa bae kepingin baring weteng kiye sing marakna puasane mien karo puasane siki beda. Ya pancen ora mangan ra nginum ganjarane ya tetep, tapi ampuhe donga berkurang. Lah bocah zaman siki ya kudu ngakoni nek wong zaman biyen kon mengakui bahwa iki zaman wis ora kaya mien roti-roti mbiyen saiki ya. Bocah zaman siki diomongi karo mertua ki bocah bayi semeno, Nduk, Nok, ki kudune dibedhong, sedurunge dibedhong baru disi dibreko digerita. Supaya nggone turu kepenak anteng ora kagetan ora sawanen. Bocah zaman siki pinter risetnya, Bu. Keti zaman jenengan mien. Jenengan zaman mien ke zaman iklim masih sehat. Masih bener-bener natural. Lah hari ini pun global warming. Bocah wis ora kena digerita, wis ora kena dibarut. Jangankan dibarut digerita dibedong. Lagi kewenangan dibedaki benyong didomei karo bidan. Kewenangan disarung tangani benyong seneni karo dokter. Soale ke iklime wis beda. Contoh wingi Agustus September kan kudune musim kemarau. Nah apa malah Agustus September udan terus. Cuacane wis ora kaya mien. Mien jenengan cuaca sih sehat. Tengah bengi padang wulan metu ngomah. Pada dolanan jonjang ngumpet gobak sodor dos-dosan petak umpet. Mien ana wadon bujang perawan umpet-umpetan nang pekarangan bali ora meteng. Iki mboten masuk angin setitik dikeroki nganggo brambang karo lang aja tabe mari. Siki wis ora kaya mien karena cuaca wis beda, alame wis ora bersahabat kaya mbiyen, maka kudu saling memaklumi. Maka ngapunten adanya seorang anak durhaka, wong tua durhaka, kurangnya komunikasi yang baik. Pentingnya kita walaupun teng zaman modern, ayo titipakan putra-putri kita tetap maring TPQ, maring madrasah, maring pondok pesantren. Dengan adanya kemarin kejadian boikot Trans 7, saya harap jenengan gak usah mempertanyakan kredibilitasnya pondok pesantren. Maaf ya, tidak ada satupun pondok pesantren yang menjamin anaknya mondok langsung jadi bener kabeh, nggak ada. Tempat ngaji pesantren kiai niku bukan tukang sulap. Sing ketika anak bocah nakal, bocah bodong, bocah mendem dilebokna pesantren kok langsung manut, kudu tempat sulap. Lagi nyuwingi ngaji diundang nang acara TK. Lah bocah TK nang ngarep panggung, nyong kon ngaji karo bocah TK. Lagi ngaji karo wong tua bangel-angel. Nanti ana alo mau barik nyong bareng.
Lah nyong kok nyeramai bocah TK, lah bocah berisik bae. Ana sing pating pecucu, ana sing jengkelit, ana sing jengkelung, ana sing salto, ana sing koprol, ana sing jiwit-jiwitan, ana sing jaluk es, ana sing rebutan rambut barang wis pokoke warna-warna banget. Akhirnya kula ngucap karo pawange. Pawange siapa? Guru TK. Bu guru, ki nyong ora bisa ceramah nek bocah pada berisik bae. Ki tulunglah diatasi dhisik. Gurune langsung ngucap, "Anak-anak, perhatikan ibu ya. Sikap anak soleh tep meneng kabeh." Bener-bener pawang pancen ya. Guru TK, guru PAUD. Jebule bayarane sebulan ora ana 500.000. Sebulan paling gede-gede 150, 200 nyung pada duwe TK nang Cilacap kana. Jebule TK PAUD niku adalah usia emas, di mana anak-anak niki tumbuh kembangnya sangat dipengaruhi oleh pendidikan lingkungan. Justru kudune guru TK kuwi gaji lebih gede ketimbang pejabat DPR RI. Tepuk tangan disit kok. Justru yang benar-benar mewakili masyarakat guru TK ngurusi bocah rewel apa rangel apa meneh nang kelas nang TK biyung lagi jangan lagi masak yang banyak lambi. Guru-guru TK ngurmati bocah ana sing gebet pipis nanti nyewoki anak jenengan guru TK. Nggih mboten? Nggih mboten? Lan wingi sempet rame DPR RI di demo gara-gara DPR RI sebulan kok gaji 110 juta arep nggongap bareng sedurunge bareng-bareng tak kowe ngerti disit ya. Wong sugih ke wong sing kepriwe secara fikih, wong sugih iku belanja kebutuhan dapur per dina ping 30 dina sewulan. Hasilnya ketemu pira, nah gue bisa kewenangan sugilan orane seseorang manusia. Contoh, gue bumbon dapur bu, lengah Jawa, gula Jawa, berapa micin uyang, gue tuku beras, nyawani bocah sekolah, setel listrik, setel lisan, gue kondangan. Niku satu hari jatah belanja 300.000. Kok Gue 300.000 jatah belanja sedina gue cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Pancen wong wadon tanah bayo ora kena diajak kompromi. Ki ya bisa nyong ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyo lagi belani jenengan bu. Ben mangko tekan ngomah jatah belanjane jenengan ditambahi. Sit. Ki mambu mine sapa ki mambu mine sapa ki? Seger temen rasane ya. Masih nggane ceramah karo ngunyah mie ora patut maning. Jatah belanja sedina 300.000. Kakean. Ya wis jatah belanja sedina 100.000 cukup. Dari kurang. Kayak gege resiko takon karo wong wadon yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri kayak gue pancen 100 kurang 300 kakean. Ya wis anggere sedina jatah belanja 200.000 cukup. Oke 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 600 gue ngitung priwe kok 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta Yusartina juta. Jadi anggar per dina 200 ke sebulan 6 juta. Ada warga Tanah Baya pendapatannya per bulan kok 6 juta atau mendekati 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Sik ngarep takon karo lurahe. Nuwun sewu ya Pak Lurah, saya mau bertakon lagi. Maaf ya Pak Lurah, dari Pak Suryane, Pak Lurah niki koyoke wong jujur. Maaf ya Pak Lurah, ini agak ranah privasi Pak Lurah. Tapi mohon izin biar masyarakat tahulah, ben ora pada nyalon dadi kepala desa. Dadi kepala desa kebengkeresen. Dina-dina proposal sumbangan apa rasa pirang-pirang. Pak Lurah, di luar Bengkok, lurah itu 1 bulan gajinya berapa? Sekawan, ternyata lurah Tanah Baya jujur teman, tepuk tangan dingin. Ternyata gaji lurah sebulan 4 juta. Padahal kebutuhan dapur sedina 200.000 ping 30 dina sebulan 6 juta. Gaji lurah sebulan 4 juta. Berarti malah kudune lurahe sinapa BLT karo PKH.
guru PAUD sebulan mung 150 utawa 200. Ya ora nyatut. Ora nyatut gue. Ora usah disawer-sawer. Wong amplop nyontek gue nyawari kabeh ge. Ora nanggung kos baline barang. Tapi hari ini masyarakat Indonesia pinter-pinter. Mulane kewenangan DPR RI kos sebulan gaji 110 juta arep nggongap. Lah ya wong sing sebulan 6 juta gara-gara sedina 200 be wis diarani wong sugih kok. DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap. Kos-kosan tunjangannya 50 juta per bulan, kos-kosan kayangap. Ning alhamdulillah gara-gara di demo jarene gaji DPR wis mandan dikurangi, tapi muncul maning jare ana dana pensiunan DPR lagi rame maning nggih. Mulane wis kita bukan iri ge ora, pancen rezeki dewek-dewek, tapi wis wayahe masyarakat kudu pinter. Ya moga-moga perwakilan jenengan sing pada nang DPR RI diparingi jujur, diparingi amanah, bisa membawa nama baik masyarakat lan isa nggawa manfaat nggo masyarakat. Allahumma. Temenan nggo tuku es kiye mau sawerane nyong ya. Iya ya. Aduh. Apa? Tambahi. Engko disit ki mau 300 sejuta ki nyong goreng tek ki nggo sedekah drop. Moga-moga diganti rezeki sing barokah. Seneng kula banser niku nun sewu ya, boro-boro bayaran gajian. Wong kadang-kadang agi ngepam kayak nderek pengajian rokok-rokok biar metu acan. Mane ora ketang nggo tuku es lah. Nah kayak gue disedot disit Pak Banser ya. Halo enak temen ya. Jadi kepengin cepet balik yang nyulah. Pancen kula niki wau tekane gasik 1:30. Kenapa kok kula gasik? Karena memang yang pertama mengingat cuaca hari ini, Bu. Dan saya itu nek ngajine terlalu lama niku melas karo jenengan. Wong kula mau niki sampe flu, batuk berat niki gara-garane cuaca yang memang luar biasa. Kadang wis panas, geriuk langsung udan. Nah niki kula kawit mau ya termasuk dijemur barang. Jenengan wis ora memperhatikna. Bayarane larang. Jadi gara-gara bayarane larang anak kiai dipek kayak gue ya. Ya Allah, tega banget jenengan karo nyong. Kula bocah seneng guyonan. Mbok pilih niki kok ana guyonane muga-muga guyon kanggo ibadah. Bukan ibadah nggo guyonan. Kita ngaji niku pun warna-warna banget kawit tau. Niki wis jam 3:30 lewat. Ya Allah. Kalau mau munggah jam 2 lho, Bu. Ki wis jam 4:04. Ya Allah. Ora kerasa ya, Bu ya. Ngaji 2 jam kurang 1/4 ora kerasa. Timin pan kerasa wong ngajine karo merem kabeh kon kerasa. Ora saking senenge dadi ora kerasa jebule dangu. Inilah kami keluarga besar masyarakat Tanahbaya. Tepuk tangan dulu kangge panitia. Hari ini kita diajak untuk andap asor tawadu karena ternyata isen-isen di neraka adalah orang-orang yang sombong, orang-orang yang angkuh. Maka dengan pengajian ini kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, dan sehat panjang umur sing manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yusok saged husnal khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondurumin Ibu nun sewu nggih 2 menit saja insyaallah samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai Mudhafir kangge berkahi doa pengawasan dinten menika sumangga Kiai. Yang pertama Mbah Kiai Pak Kiai matur nuwun sangat sampun kersa rawuh amberkahi pengawasan dinten menika lan matur nuwun sangat Pak Lurah Koko telah membersami kami warga masyarakat wonten Tanahbaya. Saya harap jangan pulang terlebih dahulu 2 menit mawon nggih Bu nggih. Doa dipun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai Mudhafir kangge nderek amberkahi doa sumangga. Saking kawula saya
saestu sedaya lapat nyaki papunten ingkang kathah. Mugi-mugi sak bibare doa panjenengan kondur dengan tidak ada halangan satu apa bisa bertemu lagi di lain majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Doatipun imam wabarakatuh. kalan akhiral kiram Bapak Kiai Mudhafir. Wonten kursi mawon Yai monggo. Kiai tenginggil mawon Kiai. Sallu ala Nabi Muhammad. Masalah